Gustur para rawuh. Gustur dawuh teng kula. Dawuh teng kula langsung perihal mengapa Gustur sering mau diundang ke gereja. Alasane Gustur Marzuki menyampaikan dakwah itu wajib kepada siapapun. Balighu anni walau ayah. Kebenaran Islam harus kami sampaikan. Kami di sana bukan kami ikut Kristen, tapi kami di sana menyampaikan kebenaran Islam. Sopo ngerti ono siji loro sing masuk Islam. Alasane Gustur male dawuh teng kula. Ngene lho Marzuki, neng gereja iku satpame Islam. Nggih. Neng gereja itu cleaning servisnya is Islam. Teng gereja niku tukang kebune yo. Yo Islam. Lah saya diundang neng gereja gelem Marzuki, engkok mari ceramah. Saya punya kesempatan jatoni imani satpam barang ini ki. Jadi Gustur menyempatkan diri nemoni satpame. Jenengmu sapa? Arifin. Berarti Islam kon, nggih. Najan kerjane kene tak peseni kudu tetep iman Islam sampai mati. Nggih, Gus. Ngoten niku. Dadi tujuane Gustur niku ngrawat umat sing kececeran niku. Ibarate ngene lho Marzuki. Nek sampean ngaji ning pondok, ning masjid, ning madrasah, iki padha karo ngopeni gabah yang sudah berhasil dibawa pulang dilebokne ambang kene ngaran. Dilebokne lumbung, lebokne karung. Tapi senajan umume gabah selamat dibawa pulang, ono lho Marzuki gabah siji loro sing kececer niku. Lale iku enggak diopeni engko dipek wong liya. Nek aku enggak oleh merono, terus gak ono sing ngandani satpamiku supaya tetap Islam, supaya tetap iman. Lek ngono gak oleh, terus suwe-suwe satpame melebu Kristen, sapa sing dosa? Sapa sing tanggung jawab? Jadi tujuane Gustur niku mereka orang dukung Kristene. Mereka niku siji menyampaikan dakwah Islam. Nomor loro ngopeni gabah sing kececeran. Sae napa mboten? Sae. Cuma rawan fitnah, ngoten. Halo. Sampai sekarang Gustur dituduh sing apa? Pluralisme, sing dituduh sekuler, dituduh anteknya Israel, pancen dohire ngoten iku. Tapi bagi Gustur wajib nyelamet ne imane wong sing kececer. Wajib menyampaikan kebenaran Islam. Gustur jalan mawon. Emang gue pikirin gitu aja kok repot.